Iyalah, masak-masak dhewe. Heeh. Mulakno gek ndang golek bojo to. Goleke nyang endi? Krinjing kini apa ora enek? Ya ora enek. Ora enek. Ora ono. Wis ora ono krinci kene ora ono. Gek endi hasilmu ki? Ih, asike. Luwung to nggo ganjel-ganjel weteng. Kan yo musik loncat. Makane golek bojo men iso diulekke, masak kowe. Diuleke Sambele kok. sambel. Heeh. Iki kudu sambel iki bumbune iwak iki. Bumbune iwak iki jenenge kudu sambel. Mulane ta kowe iki ya latihan. Men ngerti bumbu ndi sambel. Gek iki bumbune apa bae iki? Iki bumbune anu apa ki? Bawang apa kaya ngene? Bawang putih. Kayak uyah kayak karo moto. Sik loncat wis. Kok karo sambel bawangnya seger iki? Heeh. Karo yang bawang. Bumbu ngene iki.